Mulane nak ono ilmu falak, senggarani bumi iku kurotul kodam bulat bulat. Terus ono kiai ratau ngaji ilmu luqot, goroh. Bumi iku lempeng, bumi iku datar, flat. Alasane apa? Wa ilal ardi kaifa sutihat. Bumi iku digelar koyok karpet berarti ora koyok bulat bulat. Iku ora tau ngaji ilmu luqot. Koyok karpet tu fi nadzril aini, dalam pandangan mata bumi itu koyok karpet. Tapi apa hakikate karpet? Kowe roh. Padha nak dalam pandangan mata srengenge surup ning bumi, apa hakikate surup? Paham ya? Mulane keliru nak ana kiai bantah bumi ku ora bulat-bulat flat, terus dalile wa ilal ardi kaifa sutihat. Bumi digelar. Ya bumi yang kita lalui sekarang cara zahir ya koyok karpet, kowe mlayu ning ndi wae koyok karpet. Tapi apa hakikatnya seperti itu? Paham ya? Iku waktu gale koyok tumo manggon dasmu. Kira-kira darani koyok karpet mung ning alor ngidul ya ora. Tapi kok apa kowe das iku karpet? Lah ya iku jenenge ilmu nador. Mulane sing Al-Qur'an afala yang guru na ana to ora delok. Delok aku hukum sing ditaklukno mbek delok ora kok hake. Engke ora tong angen nerangno kowe wae. Tapi kita tetap tak ulang kowe santri. Ben ono pintere lah, pokoke ben kesane iku alim. Ora perlu alim tenan iku sira. Penting kesane iku. Lha iku nak wong ahli tafsir sing jlimet iku dibakas. Termasuk adalah kowe nulungi agamane apa ya sawangane tok jenenge ngamaling masjid ya disebut nulungi agama. Apa agamane Allah butuh kowe ndak? Agama ini sudah sehat tanpa kita. Ana ayat meneh misalnya, enggak ben kowe alim. Agak alim ya rontok. Misalnya ana ayat ngene, jajal ke maknani nak ra kafir nak mbok maknani tenanan. Manggal ladzi yukridu wa haqqan hasanah. Sapa ya sing gelem ngutangi Allah? Apa boleh ra di duwe nanti butuh. Yukridu maknane ngutangi ya, Lur. Dajal maknane terbukti akini. Allah iku ora di duwe nganti butuh. Kafir to ora wong dikin. Oh, kafir. Wong donya kabeh ya wae Allah. Duwe sing mbogo wae Allah. Tapi Allah ngistilahno dhate. Nek ana wong ngekek yatim piatu, ngekek masjid, Allah ngistilahno dhate iku aku sing diutang. Engko tak saur dobel. Yus pokoke wong Allah iku saking apiane ngistilahno ngene iku utang. Tapi aja mbok yakini Allah butuh duit orang kabeh wae pengira. Faham? Ya angel ngaji ku angel, mana aku nabung bodho ku hormat. Wis ngerti nak alim ku angel terus moh. Berarti nggih dari barang angel. Wong nggih dari barang angel berarti wong pinter. Lah kok ana wong bodho ku wong kok pintere ngono. Wis ngerti ngalim angel, dedari. Mulane kan aduh anak kok ora seneng matematika yo cah pinter. Pergo wis ngerti nak matematika angel, hindari. Nah sekarang menghindari barang angel cah pinter ta cah goblok. Mulane manusa iku apapun bentuke yo ono pintere. Wis ngerti ngalim angel ora usah. Wis ngerti matematika angel, ngerti nak calon presiden ku ribet, kompetisi barang, fitnah-fitnahan barang ora usah nyalon presiden. Yo pinter wong dari barang. Tapi kesuwen oleh lehalia atau duoblok mau. Ya, jadi angel ngaji ku angel. Semenjak itu terus ditemukan ilmu jenis usul fikih. Usul fikih itu dirumuskan lafadz itu demasodukul lafdi yudwe hakikat. Setiap lafadz adalah ada zahirul lafdi, ada hakikatul makna. Zahirul lafdi sing gampang diucapno, hakikat sing roh mau benaka wa benak. Wah, itu urusanam abe pengen. Ana kata si Abu Yazid Al-Bustami nang misale muni subhanallah ya Allah sekuat tenaga saya akan meyakini engkau itu suci tapi saya tahu engkau itu tidak butuh disucikan oleh saya. Misalnya kowe ngamal ning masjid utawa yatim piatu Gusti kula derek nulungi jenengan tapi ya kita tahu Allah itu tidak butuh pertolongan tapi Allah ngistilahno dhate mangdal ladzi yuqridu wa qardan hasanah sapa yang mau meminjamkan uang saya. Masa Allah butuh utangan? Terus jamaknya BPKB. Ini orang karu-karu. Jadi aku mulai ngaji, mulai cross tuju, pepatah ulama-ulama dan mantak alama bila sehin, fasai kuhu setan. Wong belajar tanpa guru, guru ini setan. Karena lafad-lafad seperti ini, kalau kamu tidak lewat guru, itu maknanya serampangan. Kamu percaya terjemah. Serampangan. Makanya maknanya butuh guru. Ya guru sing alim, sing waras.
Asal guru tugas untuk gaji, ora guru, profesi, nopo?